Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Netizen kali ini pedulih kali Mas Taib dalam acara tenten ngelingo netizen nggih. Soale Mas Taib ngomong ngene sing delok ya kathara luwih alim lu ngerti. Nek yang salah itu sepurane nggih antene wong gawe konten kaya get-getan nggih intine mu timbang delok sing elek-elek delok Mas Taib insyaallah ene manfaatne dunya akhirat. Kayak ini Mas Taib pengen ngomong masalah nek sore penak dandani salate netasen nggih. Dadi salate nek salah ya istiqomah nek jamaah nggih. Nek krungu adzan endi ae nek sempat ya mara. Nggih nek iso disempat-sempato nggih. Mau merkeme wong nang jurakane ya oleh jamaah ya alhamdulillah. Gak oleh ya ora apa-apa jane mergawe ya penting. Tapi intine netasen Mas Taib dhisik perjuangane ngemeno jamaah ya luar biasa Mas nggih. Yen Mas Taib niku nalika ngojek nek endi ae krungu adzan niku yo menggo nggih. Alhamdulillah suwe-suwe Mas Taib saiki nang omahe gak tau ngojek dadi iso ngemeno jamaah 5 waktu. Nang netasen nggih selama jamaah 5 waktu insyaallah dimeno insyaallah urip niki ketata apik nggih soalnya disiplin nggih. Insyaallah nggih terhindar dari maksiat, terhindar dari barang-barang ingkang boten dirindani Allah. Lah insyaallah nggih paringi cukup lah nggih wong nek nuruti dhuwit pira-pira kurang, nek nuruti bondo pira-pira kurang neten nggih. Tapi tiyang sing jamal waktu insyaallah diparingi sugih ati, sugih ndohir batin kalih Allah Subhanahu wa taala. Hidupe sederhana kaya Mas Saiki sederhana, omah ya semono kuwi lah. Toko isih elek ngeten iki neten nggih. Tapi alhamdulillah ya berkat ndonga pinten nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala diparingi qolat kuat nindakake salat jamaah 5 waktu neten alhamdulillah sedaya paring Allah mboten saged damel sombong. Mugi-mugi nular dhateng kanca-kanca netizen ingkang ningali kontene Mas Taib. Urip rawene monggo netizen nuruti donya ora ngentake tempat wong ngombe banyu segara ora ngarah puas. Kula kinten cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.